hidup tak kok pengen nyolong rakyat om siji ya rek napok ke kiwa aku ya iwa iwa le wale lebih nih ngelos bentuk-bentuk tak kok pengen nyolong rakyat om siji ya rek napok ke kiwa aku ya iwa laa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 
Ah, telo, telo. Oke, ablu. Ganggu perahu wedok, ngempet botol aku alo. Ora ndu perampung. Wah, nak kowe ra ceprot, Ru. Nak kowe ra ceprot, Ru. Ngang, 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 ngang. Ohang, ohang, ohang,
Oh hang hang hang. Disasar ke kene, ora wani sing ngene loro wek. Clear tele sing siji wae sing angle. Dobele rada suloyo. Ndang dicekel. Plethu ki pas kabeh. Iwak kakak. Ya, bagus. Ngedek entuk pura aku. Kerso. Ngedek entuk pura. Rene. Ning kok karepe. Apa ra gatel? Utah padunan dadine. Krecek, krecek. Iwa apa alah ceprot, dino. Ada se. Malah arep nyandol nganu kuwi apa jeneng patrok kuwi susah. Wah, ini nenek. Gurune. Ajar se. Halo. Halo. Ajar se. Nemu nang. Hati-hati sering terjadi keceprotan. Awas deletek lho. Iya kan mlayu-mlayu sik ra. Alah, layu-layu se. Ngono kan. Iya. Papat Dewi gagu merah. Lele. Awit, awit iwak le, iwak le. Awit. Aku nang Solo sering ditawani ngono kuwi, Ru. Waduh, waduh, waduh. Wah, bro. Bro. Wah. Topi putih. Oh yeah. Gunteng. Wah. Mantap mamen. Ini ngangnya namanya apa? Lah kok jerungan terus ngurus piye? Eh, jerungan. Jerungnya kan kok. Wah, nancepe buah kok apa? Wis. Tak cakap ngene to. Konten. Mantap, men. Ora nyari. Iya. Waru. Buah-buahan, ru. Padahal telung nyari. Iya, aja wak selamat tutut kau. Babon, tapi bohong. Tapi bohong, bal-bale. Ah, ya sing penting munggah. Tapi bohong, bal-bale.